Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Selamat beraktivitas. Dongkleng dongkleng. Ini air hujan beras ya, mau tak siram ke tanaman ben subur pemirsa. Ben subur tandurane. Iki terong lalap ijo, tomat, sawi, daun bawang. Kan harus gede terus boleh polybag. Ayam boleh polybag. Kegiatanku yang ini pemirsa. Daripada gibah lu mending dimanfaatno. Cocok tanam iki gak harus golek lahan nombok pemirsa. Saiki ana polybag, ana sistem hidroponik, ora ana lahan yo iso-iso cocok tanam. Iki kan karek cara mono karek kesenengane hobine. Ngono. Tuh, ini pemirsa, cabeku, wah, cabeku ape mateng, ape panen, tuh, ape panen pemirsa, diungkas, cabe ini, gue tak wet-wet ben mateng, ben abang kok pemirsa. Cabene yo alhamdulillah, tomate yo urip pemirsa iki. Cuma iki men kudu rubah ya tomate. Keliru jane ya Pak. Anunane pemirsa. Tomate men kudu rubah ya pemirsa. Kocai. Aku juga nanam iku pemirsa. Pepaya. Muga-muga ya ora pepaya gantung. Aku dikai bakul bakso langgananku. Terus tak icir. Oh, urip guys. Tapi aku kadang yo heran. Bibitnya pisang California, tapi tukule kok dadi pisang kok pisang pepaya California, tapi dadi ini pepaya gantung. Nggak lucu. Aduh. Tunggu sepeda. Nah, engko nek oh kembang telang guys. Pokoknya iki engko nek bibit tapi tak budidayakno. Soalnya kan nek kering kan kembang telang seperti ini loh guys. Kuwi payu larang pemirsa. Loh. Kuwi iso sekilo 100 lebih. Saiki ana sing muni 150. Tapi aku kudu duwe lahan gede. Iki aku dikei Mas Mat biyen. Tak icir neh. Ya orang uripno, mok karek siji tok sing urip. Lho. Iki kembang telang iso dienggo obat herbal lho pemirsa. Iki aku dikei Mas Mate Mbak Rini ngarep Mbah Kemi, guys. Iki lho. Iki sawi. Aku memang gak duwe tonggo, jadi kesibukanku yo nanam-nanam ini iki, guys. Daripada ngalungi dodolan ngerasani gak jelas ngurkikno wong.
Alung tanam-tanam ini nek panen iso kene dibentuk untuk manfaat. Iki aku yo nanamne, aku yo duwe tanamanne pemirsa. Iki kae ceritane malah aku ndedel. Iki tomat. Dadi aku nek tuku kan le mineral. Galone kanggo pot. Iki alhamdulillah angger dikei banyu apa air cucian beras yo lemu pemirsa lho. Fakta ilmiah aku ya wis tau ndelok nang online. Alhamdulillah ya ana sing wis wah. Kegiatanku yang ini iki pemirsa. Isa ana neh. Kok isa yo? Tuh, iki ana sosok bebek, ana kembang telang. Iki bayi merah. Saya tuku online. Di oseng yo tapi enak bayi ijo. Tak balik neh pemirsa. Mergo sik ana neh banyune. Lah iki cabe rawit nek sing iki. Ure pemirsa. Iki aku tuku online. Angger dikei Pak anggene saldo ku ATM keluwe tak tukokno bibit. Kan dadine kan akeh. Ya guys ya. Kita tambahin pemirsa. Mumpung nyesekno luwean. Ini. Tomate itu yo urung mateng, iki dilungkas mateng. Iki mateng pemirsa lho. Iki sangger abang, iki kan cabai merah keriting. Ben mateng sik. Nek mateng dipanen. Ngono. Icir terong lalap ijo. Sing dinggo lalap ki lho pemirsa sing bunder. Wis kegiatanku yang ngene iki, guys. Kit ayamku ya alhamdulillah netes 4. Berarti harus bisa. Main apa, Fatih? Main apa? Main apa itu? Ini apa ini? Kereta. Aku nek saya nang kene pemirsa. Nek esuk nang kene. Kan nek banyune mancur kan. Maksudnya itu luwih bersih. Esuk mben lah nek duwe rencana nek duwe rezeki anu wastafel. Ngikut Pak Tukang. Aku sampai rambutku lepek kabeh pemirsa. Saking sumuke iki rambutku sampai lepek kabeh. Aku mau isanku mau ketok-ketoke. Mbah nek isih ana neh. Mohon maaf ya pemirsa mondar-mandir wong tereng ngonten iki ya orang satu tempat. Mohon maaf sebesar-besarnya. Ya murung tak udek segoku wis ngecupno lho pemirsa aku.
wis ngajukno iki wae resik rak piring bune akeh. Bar kita ngobani jojo udek sego mau urung tak udek pemirsa lali wis ngecukno lho. Awet lho pemirsa majikan iki tuku tante Deni wong-wong pas isek dodolan online kae. Saurunge pindah rene pemirsa. Apa biyen pindahku suwi karena mujenenge pindah ku ya kudu ana isine. Langsung pindah langsung bancaan ana lha terus karek gletak turu mangan tuku terus sego tuku terus yo boros, guys. Ono pindah ki kudu ono konsepane, ora angger pindah ae kan yoga. Pemirsa tak tutup dulu ya. Terima kasih. Bah masa apa tuku bingung aku. Pak aja lali lah komen sapa keluarga Mas Goplem. Mohon maaf jika ada tutur kataku yang tidak berkenan ya. Kita harus bisa saling kata-kata hari ini kita harus bisa saling menghormati karena semua orang punya prinsip masing-masing, punya kehidupan masing-masing. Pokoknya saling menghormati dan menghargai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.